to. Lah ngoten. Masih awake dhewe ora ngerti tapi kudu yakin. Nanging aja sok ngerti. Urip iki kudu pede, tapi lek kepedean iki dadine gak apik. Ngoten to? Lah kadang ki awake dhewe rumangsane wis nglakoni apik banjur rumangsa paling apik dhewe kadang iku. Yen awake dhewe wis rumangsane paling apik dhewe, iku senengane nyepelekne kancane kok mesti ana. Nggih to? Mergo apa? Rumangsane paling apik dhewe, rumangsane paling bener dhewe, akhire ngremehne kancane, akhire senengane nyalahne kancane. Ngono lho. Dene awake dhewe niki saumpama nglakoni kesaenan, awake dhewe iki yo paham, awake dhewe sadar yen ora ngerti yen bakal ditampa apa ora.